Iki lho rek, taruh yo. Rumah minimalis. Ukurane 4x7 hargae 110 juta. Nang mriku meh. Ready kari pindahan tok. Gak apa-apa omah cilik sing mending gak ngekos utawa ngontrak yo. Gak apa-apa, pertama iku omah cilik sih. Soale cara ngono cocok sing pas putri, cara ngono sing kemanten anyar cocok koyo ngene iki. Pertama tuku sing murah sih yo. Engko duwe dicelengi, ngono akeh pindah tuku omah sing rada gede. Utawa iki pen renov 3 lantai gak apa-apa wis. Engko pen atur dhewe gak pen ayo. Saya langsung ya tarif nang omah yo. Nah sebelah kiri kene iki ono pagar taneme. Ambek ono roster koyo ngene iki lho, dicat ben bedong ini ben nambah kesane lho, estetik yo. Saiki langsung lanjut mrene. Tas sebelah kanan kene iki nggone arah karepote. Mobil cara ngono iki sik durung iso mlebu yo. Tapi mobil Hot Wheels wis bleng nang kene mobil Hot Wheels yo. Nah sebelah kiri kene iki nggon taman mini. Iki kok pen tandur apa pen atur dhewe. Sing pasti kerane ready kari nguntir tok. Kena gemas sepeda utawa apa pen atur dhewe yo. Bentuk kaca depan omahe kiri iki ana tali aring ngono dadi ini apa ben gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Hop sih masih mesin rek. Aluminium raya batedas. Iki langsung nang gone area ruang tamune. Wis ojo kuwatir omane wis plafonan ndukure yo. Nang kene iki ana jendela loro sing iso ditutup. Ben sirkulasi udara mlebu tu ben lancar yo. Ndukure lho ready penerangan nek siang hari. Langsung menggok nang kene. Iki nang gone kamar tidure nang kene iki ana mek siji tok ya. Engko nek pen nambah maneh iku iso nang ngarepe taman mangko pen gawe kamar tidur kedua. Engko sampeyan atur dhewe iki open ayo. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki lho. Nek masak wis ojo kuwatir ana tamenge yo. Cara ngono wis level ready kare nguntir tok kering mbah piring ngono yo. Lho, penerangane ya ready nek siang hari. Cara ngono iso menghemat listrik pisan. Nah, iki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang nggone kamar mandine, ki wetengene wis keramikan separo yo. WC-ne nggih jongkok. Kene apa? Gawe ngati sikil. Nah, saiki langsung ya tak standinge nang dapur kene yo. Iki mangko omahne regane 110 juta tok wis oleh omah ready kari pindahan tok. Nah, ono saka lokasi bahane wis naik kamar tahun kayo. Wis ngene gak suwe. Blengreng yo, ben Mas niku. Kusene aluminium raya katedas.